Selamat jumpa lagi di YouTube Geguritan Nyai Puncak Solo. Salam gurit. Pada kesempatan ini saya akan membacakan geguritan dengan judul Kidung Beboreh. Kidung Beboreh anggitanipun Nyai Puncak Solo. Gong anggunggong tatu perihe bumi gembol wiso tan welas pagebluk COVID-19 kampuh tibane wesi kenyut brojo luput kayu aeng guane rong lemah miring awang uwung toang tawang aja bingung. Iki lho Kidung Beboreh kang cumandha ing saliranira pajupat 5 pancer kakang kawah adi ari-ari ponang getih puser sang panguyu pancer jaga raga mayung sedya mujudake arsa nut ing karsa raga sukma jiwa diri nira sawurana kembang pitung rupa keluk ana ratus dupa donganana sekar pepuja timen bagas saras raganira kahusti tan seda pralaya ing rahina wengi tembang ana sekar pepuja arum ratus dupa donganana benteng kencana ing gagat rahina bang sumirat ngelus soroting mega asesiram tombo yatek
Goh Hayu Bagas Saras Daya pangruwating diyu luput ing mala bilai lelara wisa corona ambek nyawiji ing ngawang bumi ora bakal wani ganggu gawe saliranira ati Raja Kalapati pindho geni atemahan tirta aji mekaten aosan geguritan anggitanipun Nyai Puncak Solo. Ngantos pinanggih malih wonten ing YouTube geguritan Nyai Puncak Solo ing salajengipun. Salam gurit.